gondani sing wis tau nyelametake aku sakadang. Ayo yen panjang arep pampiak awur-awur aku sing nandingi kridamu. Maju saut pedhot lambungmu padha butane. Bujleng Budi Slanat. Gua anggap pancat nyono patih mbyeh-mbyeh ngono iya. Mas padakno iki lho metu kejutan. Ayo. Sapa jarek ngembari karo aku? Maju mrene ha. Kahanan wis kaya ngene. Tak obonge alase. Alas Kobong, Jawa Timuran. Panjat nyono ngetokke pengeram-eram.
ngetokke kae buta apa kepak. Gedene ra ilok-ilok. Ya. Aku mbiyen siswane Prabu Kala Biro. Tak kembali legane atiku. Tak ora arike iringane. Lah abote. Wah, wong edian. Kaya iso ngembari iso wae. Dikira ora kuat ngangkat, kuat. Biyen bocah-bocah urung gawe buta gedhe temen aku gawe sik. Ditiru entus. Hei, Hei! Woi! Wah! Oh! Oh! Yeah! Ah! Oh! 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 Ah! Wah! Yo! Wah! Patok-patok ini yo ngewoy-woy wong perang. Minggir! Minggir! Minggir ora! Stop yo! Stop! Anut lakuna ing Kurawa nguni patine Sang Abimanyu kena ing Cidra Digra risang Setyaki menyat
ngambil sanjata ngong sarosa mentang langkap Burisrawa mati pinanah ketiban naga bandha ora buta trajudir Melayu nunjang palang weneng ula sara hamuk ula ngamuk ora pati duga mlendi ulane lho sampeyan nggih Rantarja nggih Paman mboten nggih kula nyuwun dawuh kula nyuwun keterangan bab perkawis menapa yaksa Trajutrisna niki wawi sami mundur sar-saran salang tunjang kados wonten sawer ngamuk ula ngamuk mboten persajan kemawon niki wau sawer saestu napa sawer-saweran sawer-saweran kula daden-daden nggih sawere kula ngersake napa ya mboten badhe pun kersakaken nggih tasih wonten kanten milih dumung wonten laryangon wonten kula ki cilik niku nggih enten lho si Om raimu kuwi apa nek ngundang paman kok Om lho saiki timbangane kedawan paman rak PAMAN limo to iya beda karo UM lho cukup mung rong aksara ngono ngarep apa Om plentus jen war nesu to kowe ya ra aku bae jen war nesu bareng roh Kakang Antarja roh aku turun mure to kowe ora arep ngopo ya tenan wis nek gigir-gigiran wis bani aku tenan bocah apa-apa gelem wis ora bakal wedi aku ora ana sing tak pikir arep mulya bojoku ya ora seneng ngene. Tekan ngendi-endi. Ben. Wonten dawuh menapa Paman? Keparipun badhe kados pundi? Paman Sencaki. Ngaten nggih babar pisan. Estunipun boten wonten ceceke ngraos menawi kula badhe Bandayuda. Salajengipun perkawisipun ingkang ngraka anak Prabu Bima kaliyan ingkang ngrayipun Gatotkaca. Menika sejatosipun sampun kapireng lan kapriksan para pepundhen Pandhawa. Salajengipun sampun anak Mas Antarja kula aturi ngendika kayan ingkang rayi anak Prabu Gatotkaca kapuri sowan dhateng Amarta. Mangke kula ingkang badhe ngaturi anak Prabu Bima nggih sampun monggo samaji namadan.